Jupukno gadaku. Aduh, mataku kenapa iki? Matane kenapa? Mboten ngerti kok. Senowati pengapite sapa? Wah, mboten ngerti. Dileki. Niki mbok mboten sak gojek. Dileki. Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Saliyane sing maju babaratan. Senowati pengapite sapa? Wah, mboten ngerti. Dileki. Niki mbok mboten sak gojek. Dileki. Ya ora apa-apa, wis kan mau sepaneng terus kok men cair. Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Saliyane Sapa? Raden Durta, Raden Jayarata, adine Narpati Basukarna. Pateni. Wah. Ning ambek rasa nggawa gada. Rasa. Mun colot mawon tibane nganggo sikil wis do tekaning pati. Ya, Gong. Jupune gadaku. Ngapain, Truk? Mbuh weteng kok rasane kaya ngene iki. Lho ngopo? Mboten ngerti wetenge mapen jeluk loro banget. Aduh. Aduh. Wah, kekeselen kowe. Wis ajae. Aso. Pareng. Entuk. Aduh, aja dikambil. Bagong. Nan. Jupukno gadaku. Aduh, mataku kenapa iki? Matane kenapa? Mboten ngerti kok. Kaya ora weruh sesisih to iki aku, Truk. Wah, kekeselen. Sajake. Aso. Ora penak kula nggene sak leran mbok menawa terus padang. Gareng. Nan, Iki ana dhuwit 500 jupukno gadaku. Nek karo dhuwit matane kowe. asline sing tak sreng sapa, Gong? Ya rombongane dhewe. Heeh. Nek ana pengumuman latihan ra ana sing wangsulan. Nek ana pengumuman sesuk merara, iki ana dum-duman sap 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 sap. Walah letong. Aisyah. Werkudara Kakang Durgandasena. Ayo kondhange akeh ngibarate kaya dewaning antaka. Saben Werkudara mancing peperangan blasah kaya babatan pacing prajurit saka negara Ngastina. Ayo iki Durgandasena. Wah, sigar siramu. Waduh. Durgandasena elok ana wujuding tuk ingkang saya gedhe iline anut ledokaning lemah wekasan dadi kaya wujud kali dipol
Gedhe pol. Napa? Sing tau ndang Semar. Anak asu kowe. Bapakne duncalke. Ngapa kok? Mangkel aku lho Semar. Padahal dhek akon aku lho kae dundang Ndara. Ha sing dundang dhek aku dantel ro Ndara. Terus Semar, Pak Junjung tak uncalke. Kualat kowe. Malatana wis ket biyen, Mir. Ora bakal malati nek kowe. Nek liyane kualat karo kowe nek Bagong enggak. Ana wujuding tuk saka patine Durgandasena. Pundi? Wah. Saya gedhe tuke, saya gedhe tuke. Ya gedhe apane, Mas? Tuke. Iki mugi rejaning jaman dados wujud lepen jenenge Kali Rambut, Ndara. Pun maju malih. Niki nek sampeyan mlumpat lepen niki iki mengke kanane ora karu-karuan. Rumangsa niki lani dadane Werkudara. Dikira aku wedi ngoyak Kakang Dursasana. Nggih, kula ngertos sampeyan wantun. Nganggo petung Ndara ampun kesusu. Merga niki kula tak matur nggih. Ya. Niki lepen naminipun lepen cing-cing goling niku lepen gawat. Aku mau neng kono. Petro cangkeme sing apik. Niki sapa sing wani mlumpat lepen niki? Niki bakale apes kekuatane, ilang kasektene. Mula sampeyan ampun mlumpat. Aku ditantang karo Kakang Dursasana Pun dijarne mawon. Dijarne mawon mriku ajeng muni napa? Ayo. Wis cajire. Kowe cajire getih wedi mati. Ayo oyakan mrene. Werkudara oyak-oyakan. Petro ndaramu diwangi. Ayo wis rene. Wah, Petruk batur melu-melu wong kere. Kere jengkolmu mlacet lho. Jroning peperangan niku ora ana kere, ora ana bendara, ora ana wong di derajat, ora ana wong di pangkat. Kula karo sampeyan niku padha. Petruk, nun ditantangke. Ayo, bendaramu kon mrene. Bendaramu anake wong tengeng, anake wong cacat kon mrene. Wah, sabar. Gong cekeli, Gong. Ndaraku krungu doyak ngrekoso sampean. Cacat yo men, apa sampean rumasane bapakmu ora cacat apa piye? Bapakmu wong picak. Wah, cangkemmu. Harene. Assalamualaikum. Omong nantang kok dadak assalamualaikum. Sopan-sopane kok. Bapakmu wong tengeng. Hus. Wedi njuk renang. Ilang kesektenmu lho, Gong. Mbok men. Rone ora wong itu ora. Aman ora krungu kok. Wah, ketrucut e. Werkudara anake wong tengeng, Dursasana anake wong picak, anake wong tengeng. Anake wong picak. Ndak tak golek kacamata ireng. Anake wong picak. Wah, iblis lanang. Ayo kok.
baratipun ngati lumampeng wanci pulo kepapak obor sosro biar badang trawangan manahipun ingkang rayi sarawa paduka sinuwun kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Yayi tak tampa gawe legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ora kosik. Lah kok beda kelawan adat ingkang wis kelakon? Tak sawang pasuryaning sira Yayi Surtikanti beda kelawan adat sing wis kelakon tegese ora katon sumringah. Apa ana abdi dalem ingkang gawe kuci maning penggaling sira Yayi? Apa ning gawe kagol-kogel penggaling Yayi Surtikanti? Babar pisan boten namung mbok menawi kaperbawaning swasana kaya jagara ora adat sabening pasuryaning Syadi katon kaya mengkono marata coba bloko kelawan pun Kakang sinuwun kula menika sampun ngraosaken kados pundi raosipun jejering garwa senopati kula menika ngertos bilih paduka menika nadyan alendra nanging ajiwa satriya langkung-langkung sampun kadhapuk dados senopati ning negari Ngastina kula kedah saged nampi dhateng kawontenan bilih sak mangsa-mangsa ingkang rayi badhe tinilar wonten ing madyaning pabaratan langkung-langkung sampun tumapak ing perang ageng Bratayuda sampun pinten-pinten dinten Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga boten kundur wonten pakuwana runting ndadosaken melang-melang raos ing manahipun ingkang rayi pindhanipun kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang dumadakan boten kanthi kanyana-nyana paduka kundur sinuwun kumesar raos ing manahipun ingkang rayi pun surti kanthi sinuwun mugi keparenga kula nyadong dawuh dalah kanthi wonten timbaning adawuh praptanipun Kakang ana ing pesanggrahan runting kondur saka pasanggrahan Bulu Pitu sayekti nuruti marang onenging penggaling pun Kakang tan bangkit pinambeng. Wis watara lama pun Kakang ora kondur marang pesanggrahan. Rasa neng ingkang kaya maledak-ledaka saning jroning dada wekasan pun Kakang golek tamba. Srana anglimpe marang Kyai Prabu Duryudana supaya pun Kakang bisa kondur marang pesanggrahan runting. Nanging kaya ngapa to kageting pun Kakang bareng pun Kakang prapta ning pesanggrahan. Lah kok mbok suguhi pasemon sing kaya mengkono, Surtikanti? Aja ngono. Pun Kakang kondur iki mung kepengin njumbuhake kelawan rasa ana ing pun Kakang. Paduka menika nalendra nanging nuwun sewu tasih remen goroh. Lho kok sik goroh piye? Pun Kakang ora goroh. Lati lan ati mboten makarti menika mboten sae sinuwun. Badhe wonten pangandika paduka ingkang siningit wonten saklebeting penggalih paduka monggo kula aturi angudhar wonten ing mriki kula sampun sagah anampi dhateng kawontenan menapa kemawon sinuwun kagatri sang kapirang urinangkul kinempul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro eladal Surtikanti lante panggrahi tamu nganti tak simpen ana jroning ati wadene tatas bebundelaning penggaling pun Kakang bareng pun Kakang midhanget apa kang dadi aturing sira Yayi ingkang mengkono mau paripaksa pun Kakang kudu waloka kelawan sira Yayi. Paduka badhe paring dawuh menapa monggo sinuwun sampun ngantos wonten raos sangga runggi tuwin walang nganti saklebeting penggalih.
Kula sampun sagah nampi dhateng menapa badhe paduka dawuhaken dhateng Kang Rayipun Surti Kanthi Yayi. Praptanipun Kakang ing pakuwon runting iki sepisan tilik kelawan sira Yayi, jernyatanipun Kakang ora bakal silak duwe rasa neng jroning penggalih. Nanging bareng pun Kakang wis weruh marang sira Yayi, tumuli wis ilang rasa nengipun Kakang ana bab ing bakal tak kandhake kelawan sira Yayi. Inggih. Nalika pepanggihan ing Sanggaran Bulu Pitu mau pun Kakang nyandhet marang rembuganing para sepuh kanthi anyorohake kelawan pribadinipun Kakang lawan Yayi Prabu Duryudana supaya dina samengko pangkat kasenopaten tak suwun Surti Kanthi. Jebul Yayi Prabu Duryudana wis angkah-angkah supaya pun Kakang madheg ana ing pabarisaning para Sata Kurawa mbelani marang Yayi Prabu Ngastina. Mula pun Kakang bali marang pesanggrahan runting ki sayekti mung bakal kepengin nyuwun pamit karo Siadi, nyuwun pamit kelawan sira Yayi. Mbok menawa iki ketemu ingkang pungkasan sira Yayi kelawan pun Kakang bakal budal marang pabaratan madheg senopati ngrabaseng para kadang-kadangku para Pandhawa Surti Kanthi. Nadyan persasat katitene sinambring gelap manahipun ingkang rayi. Nanging sampun ngantos paduka nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten. Tetesing ngeluh ingkang rayi menika boten krana kula menika anggondhali dhateng paduka tuwe nawel badhe bidal paduka minangka senopati. Nanging ugi kaworan raos bombong dene jejering Surti Kanthi samangke ginarwa satunggiling senopati ingkang ngugemi dhateng jiwa kasatriyanipun. Kula sampun boten saged ngaturaken menapa-menapa. Kejawi namung raos tresna tuwin sembah bekti kula minangka garwa paduka sinuwun ngawangga. Mugi-mugi wonten ing pabaratan samangke paduka pinaringan unggul jayanipun sinuwun Surti Kanthi. Garwaku wong ayu Surti Kanthi. Ora ana babar pisan jebul semono gedhening atimu. Yayi. Pun Kakang nyuwun pamit. Budal marang pabaratan netepi darmaning kasatriyaning pun Kakang. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka sinuwun.
sumbar lindhu bumi konceng kumalu Kuntur ketup kumaludo Kuntur ketup lumembak penyokang kumambang Koko Prabu adamel kejut rasing manahipun ingkang rayipun Durta ngawi dhateng ing rayi wonten pikados menapa Koko Prabu nadan ingkang rayipun Jayarata cemadhong dawuh sinuwun ing abdipun matis Surahadi manggala cemadhong dawuh kadangipun Kakang Yayi Durta lan Jayarata mara gage midhangetna kang dadi dawuhipun Kakang dina samengko persasat kaya dene kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu ternyatane kuwi ingkang tak arep-arep rina pantraning ratri besok kapan arep mati Basukarna bisa madheg suraning Driya minangka senopati mbelani kadang-kadang para sata Kurawa mongko wis didhawuhi dening Kyai Prabu Duryudana yen to sesuk-esuk kuwi aku kudu mangkat ana ing maperangan mbelani kadang-kadang para Kurawa mula ora usah wedi kangelan dina samengko Yayi Durta lan Jayarata tak patah minangka dadi senopati pengapit lho ngestakaken dawuh ngestakaken dawuh Surahadi manggala jadata kelawan panjenengan ingsun nun ngestakaken dawuh sinuwun mban sawega mara gagewe tak tanting nggon musuhita marang Narpati Basukarna sinuwun anggen kula ngabekti dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos nadan wonten mapan wonten ing Janalaka nadyan wonten ing prapting delahan kula tetep badhe nderek Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga yen pancen kaya mangkono tut wontat marang tindak ingsun maju ning pabaratan lho ngestakaken dawuh Durta Jayarata wonten timbalan wonten timbalan ketapna para wadyabala aja nganti ana ingkang kuciwa nderek marang tindak ingsun aku yang bakal nyangking mestakaning para Pandhawa lima cacat aturake marang Kyai Prabu Duryudana non ngestakaken dawuh Koko Prabu ngawangga Senopati Ngastina. Lho piye ta iki? Wis dingigake dening Kang Rayi Ndarawara Srikandhi sing dadi senopati negara Ngastina niku Prabu Karna. Sapa, Tru? Karna. Karna. Kowe ora ngerti piyai mbiyen kok. Dalang pepunden biyen ki nek nyebut Prabu Karna. Karna ngono wae. Karna dengkulmu mlosot Karna. Sing maju pabaratan. Sirawadi pengapite sapa? Wah mboten ngerti. Dileki. Niki mbok mboten sagojek. Dileki. Ya ora apa-apa, wis kan mau sepaneng terus kok men cair.
Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Saliyane Sapa? Raden Durta, Raden Jayarata, adine Narpati Basukarna. Pateni. Wah. Ning ambeke rasa nggawa gada. Rasa. Mun colot mawon tibane nganggo sikil wis do tekaning pati. Ya, Gong. Jupane kataku. Ngapain, Tru? Mbuh weteng kok rasane kaya ngene iki. Lho ngopo? Mboten ngerti wetenge mak penjeluk loro banget. Aduh. Aduh. Wah, kekeselen kowe. Wis ajae. Aso. Pareng. Enduk. Aduh, aja diganggu lho. Bagong. Nan. Jupukno kataku. Aduh, mataku kenapa iki? Matane kenapa? Mboten ngerti kok. Kaya ora weruh sesisih to iki aku, Tru. Wah, kekeselen. Sajake. Aso. Ora penak kula nggene sak leran mbok menawa terus padang. Gareng. Nan. Iki ana dhuwit 500 jupukno kataku. Nek karo dhuwit matane kowe. Asline sing tak sreng sapa, Gong? Ya rombongane dhewe. Heeh. Nek ana pengumuman latihan ra ana sing wangsulan. Nek ana pengumuman sesuk merara, iki ana dum-duman sap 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 sap. Walah letong letong. Aisyah daerah. Werkudara Kakang Durgandasena. Ayo, kondange akeh. Ngibarate kaya dewaning Antaka. Saben Werkudara mancing peperangan blasah kaya babatan pacing prajurit saka negara Ngastina. Ayo, iki Durgandasena. Wah, sigar siramu. Waduh. Oh! Mati! Wah. Sirnaning Durgandasena. Elok ana wujuding tuk ingkang saya gedhe. Iline anut ledhokaning lemah wekasan dadi kaya wujud kali. Dipol. Dipol. Ngapa? Sing tau ndang Semar. Anak asu kowe. Bapakne duncalke. Ngapa kowe? Mangkel aku lho Semar. Padahal dhek akon aku lho kae Dundang Ndara. Asing dundang. Dhek aku dantel ro Ndara. Terus Semar Pak Junjung tak uncalke. kualat kowe.
Malatana wis ket biyen, Mil. Ora bakal malati nek kowe. Nek liyane kuwalat kowe nek Bagong enggak. Ana wujuding tuk saka patine Durgandasena. Pundi? Wah. Saya gedhe tuke, saya gedhe tuke. Ya gedhe apane, Mil? Tuke. Niki mugi rejaning jaman dados wujud lepen jenenge Kali Rambut, Ndara. Pun majeng malih. Majeng malih. Cerewet. Aku ora tau dipercaya karo sapa-sapa ya. Aming sak kowe kok njaluk dipercaya karo sapa-sapa. Kowe iki kere ning sombong kowe. Heeh. Kok mergo kuwi ya? Marare mangoswanya ngambrangangan kadi karunaning kaswase yaneng marga memalatkum Werkudara Durtajaya Rata Senopati pengapit. Ayo cangking sirahing para Pandhawa. Wah, sumuk nyawamu. Dening Sang Werkudara persasat nganti kaya gajah kelangan serati tandange Sang Werkudara ngamuk punggung modene madyaning pabaratan Tegal Kurukasetra. Raden Durtajaya Rata dipun dukumba pecah sirahe. Kang. Ngapa? Wong kono ngomong kok aleman ora. Ngapa? Lho, sapa le? Durna. Durtajaya Rata. Dulure enom Prabu Karna mati. Nek Prabu Karna mireng Durtajaya Rata tekane mati mesti saya sumuk penggalihe. Saya rame ling mungsuh Ndara Janaka. Ya ndra-yatra. Penontone dibatasi. Oh. Nanti dulu. Ora ento. Penonton dibatasi. Arep nonton kudu wisuh. Nganggo sabun. Aku ora tau iso sabunku entek terus. Yumi gacul ya. Omonganmu jenes wis. Aku megah ngrasake kowe ora.
sesumbar lendo bumi kunjing kumaluduk oh ya tobat surak mawurahan manengker gumuruh para wadyabala gone surak-surak Senopati Pengapit Yayi Durta Jayarata tekaning pati dikumba karo Siwerkudara Durgandasena ora iso dikukup kuwandane ayo iki Narpati Basuka minangka Senopati pengawakaning para saka Kurawa sapa Senopati saka Pandhawa kebabak keberanggul mungging ayuto kebabak bawat nyobentar kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna kula nten maring dawuh suasana wis kaya ngene teka Siadi isih jangkepi marang tata krama pun Kakang percaya lamun Siadi ing pinatah dening para Pandhawa madeg Senopati mapake kelawan pun Kakang Senopati saka negara Ngastina kasinggihan mekaten mila wale-wale menapa saderengipun tumapak perang antawisipun kula lan Koko Prabu menawi wonten duna dungkap pingiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Arjuna kula wonten paring adhawuh jroning peperangan kuwi ora ana tata krama jroning peperangan kuwi ora ana Kakang Adi jroning peperangan kuwi ora ana sedulur pun Kakang ngadeg ana ing kene mesine Siadi wis bisa nyurasa lamun pun Kakang kuwi madeg ana barisaning para Sata Kurawa Siadi madeg ana ing barisaning mungsuh tumrapun Kakang ayo aja kaya ngono Yayi ungalna dadaning Senopati saka para Pandhawa ketokno dadaning lelananging jagat lancur ing bawana ing jagat nganti kebrebeken marang kumandhang asmaning Yayi Arjuna ora ngono to Yayi dadi pun kakangku ya bombong sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami mila ingkang saking menika gandeng kula tinemu taruna menapa kersanipun Kadang Werda kula ingkang sagah anglanggati sampun ngantos dados kuciwaning penggalih Kadang Werda ala dalah jagat Dewa Bathara ya ayo dijajal ngungalake dada adu karusan tuwin kasekten Siadi apa pun Kakang ingkang bakal dadi kembang ana ing Bratayuda Koko Prabu monggo kula ladosi Koko Prabu
pun Kakang Bombong kelawan kasudiraning sira Yayi Arjuna. Banget nggone bisa ngimbangi marang kasektening pun Kakang. Koko Prabu. Sampun ngantos Bombong dhateng mengsah. Monggo kula trindandosi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, dalah tobat-tobat nias kalawan pun Kakang Arjuna. Ayo. Ditutukake nggone adon yuda. Ayo, pun Kakang bakal nitih Turangga Kyai Pranagati. Siadi nitya Turangga ayo pancen prigel Raden pun Kakang perang Turangga Yayi. Manengker gumuraja ning Bratayuda Jaya Binangun. Wadyabala Pandhawa nyuraki karo senopatine. Kurawa nyuraki kalawan nata ngawangga. Arjuna wonten timbalaning ngadalu. Banget gawe bombong ing penggalipun Kakang Diri Sira Siadi bisa ngembari keprigelane nggone olah Turangga. Oh Prabu. Monggo kersanipun kados pundi kula namung nderekaken kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Nitih kreta ayo. Kaya ngapa kebrigelaning Siadi nggone ulah Jemparing? Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Hati-hati lho Yayi. Pun Kakang wis bola-bali ngemutake kelawan sira Yayi yen to keprigelaning Yayi Narpati Basukarna nggone olah Jemparing kuwi ora iso dianggep enteng. Koko Prabu pitados ki mawon kelawan ingkang rayipun Janaka. Mangke kula ingin saged angimbangi inggih menika kasektenipun Kakang Prabu Karning Awangga. Siadi munggah ning wahananing rata ayo tak kusiri manjing pabaratan. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ana swara tanpa rupa. Iki sapa? Kula pun Hardawalika. Kula namung kepingin sanget bebantu dhateng Narpati Basukarna. Inggih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngemuti bilih Arjuna duk nalika semanten sampun damel srana pejahipun inggih menika tiyang sepuh. Inggih menika pun naga gombak.
Satemah kula kepengin malesmu dituwuh lara wirang. Sedanipun tiyang sepuh kula keparenga kula manjing wonten ing pusaka paduka ing wujud jemparing menika sinuwun. Wujuding sarpa wonten dawuh. Aranmu mau sapa? Kula Hardawalika. Terus niatmu kepengin bantu karo Narpati Basukarna. Kok sik aku tak takon karo kowe janjane kowe nyawang aku iki katon apa? Kowe nyawang aku iki katon apa? Aja mbok sawang. Aku Senopati loro saudon telu saurupan. Nanging iki Senopati ning Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Mongko iki perang-perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Apa mbok anggap aku kalah karo Janaka? Apa mbok anggap aku asor karo Janaka? Lah kok dadi kowe malah nyolokake karo awakmu kok pengen bantu karo aku? Apa mbok senggo derajatmu ki luwih dhuwur karo Narpati Basukarna? Ya ngono apa piye? Ora minggat karo aku tak remet dadi kelalar kowe Pak. Sinayeng manggelung pintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta Koko Prabu piye kenging menapa krita kendel Kakang Prabu Karna ngubal-ubal jemparing kula badhe nandhingi kridanipun Kakang Basukarna. Kok sik Janaka aja kesusu. Jroning Bratayuda kuwi aja agalan nggone Siadi nandhangi kridaning para senopati saka Kurawa. Nanging kudu prayitna ngati-ati. Tegesipun kados pundi? Arjuna wonten dawuh sawangan mega ingkang peteng mongko lumaku ngener kelawan kretaning Siadi lan pun Kakang. Pareng paduka lepasana jemparing. Koko Prabu wis ta lepasana jemparing. Ngono nggih ngestaken dawuh. Ketingalipun menika mangke menawi boten enggal-enggal kula pungkasi madaning perang ageng menika boten saged katandha sinten ingkang menang Senopati Ngamarta menapa dene Senopati Ngastina. Karmu kula badhe ngedalaken pusaka Kyai Wijaya Capa. Gosek pusakamu sing akeh ra isih to. Boyo aja kaya ngono. Pusakamu liyane ditokke dhisik Narpati Basukarna. Mboten menawi mboten sak menika benjang napa malih. Badhe kula tegeli kadangku Yai Arjuna. Ya wis pancen karepmu kaya ngono. Wong atuhamu Mandara mungkari manut. Monggo Rama kula aturi nyaketaken langkung caket sekedhik kemawon mangke supados cetha jangganipun Yai Arjuna. Ya karep.
limbang-limbang Kyai Wijaya Capa tinumpangake Gandhewa. Tanon ingkang pinendheng kejawi amung nering lesan jangganing sadurung panengah Pandhawa Raden Janaka tanggap Sang Prabu Salya ing batos ngeman kan pejahipun ingkang putra Raden Janaka. Kendalining rata den sendal satemah oleng lampahing rata Kyai Jatisura sareng lan oleng Kyai Wijaya Capa ngenging ukeleng Sang Arjuna temah wudar punan ngukel Sang Arjuna ngalupra tanpa daya. Wiwit sekawit aku wis rada cubriya karo Nalendra Mandaraka Prabu Salya. Nggone ngusiri kelawan Senopati Ngastina sajake atine ora madhep mantep tida-tida ketitik. Katon banget nggone gawe oleng lakune Jemparing Sinuhun Prabu Karna. Kuda disengkrek kendaline satemah oleng lapuning kreta. Temah oleng lakuning pusaka Kyai Wijaya Capa ya mangsa kula bakal tak udar ning Pasanggrahan Bulupitu lekaring ati. Prisa piyambak rumaos lingsem raos ing manah kula. Lho, isin sebabe Koko Prabu menika menapa mboten ngawuningani gelungipun ingkang rayu dar kados mekaten. Lah wong ming gelung udare kok bingung lho. Nah terus kula lingsem. Terus nek isin kula mboten kepingin majeng perang. Lah sing ngarep maju sapa? Kowe kiper ya, Gong. Jawab. Mbok wis tatra wong wis dintindhi Ndara Werkudara barang isih omong. Ya, ndak sepaneng kok ya. Kula mboten kepengin aja kaya ngono, Yayi. Aja banjur cupet nalaring siadi. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ayo ya desa sing gawe kula ngrada kula ngaturaken pangabekti kula ya ya Janaka ngunding-dinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Kula nu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo. Ya. Gong, sapa kae bengak-bengok? Isih tidak. Wis kene. Wonten paridamel menapa? Janaka kita aja banjur ora gelem perang. Mung perkara gelung kita lukar wae mergo kena pusakane Narwati Basukarna kita terus ora gelem perang ki Bratayuda cunthel. Inggih. Nanging kula lingsem. Ora usah isin. Golekno watu plintenge saka kene. Aja. Kae dewa. Kita bakal ulun dandani nganggo lorotaning toponge Sang Hyang Jagat Giri Pratingkaya. Tak dandani ya.
maju meneh. Nggih kula ngestaken dawuh. Arjuna wonten maring dawuh. Mustia Kyai Arda Dedali inggih. Koko Prabu ngestaken dawuh. Aja ana ingkang dadi lesan parang paduka. Gandhewaning Nyai Karna kae rantasen dhisik ngestaken dawuh. Nuwun katur makayangan. Nggih kula. Titis panembating Jemparing Yayi Gandhewaning Yayi Karna tugel tel dadi loro nganti Yayi Adipati Karna kaget tiba ning wahananing rata inggih mumpung durung prayitna Arjuna wonten dawuh Mustia Kyai Pasopati enerna jangganing kadangmu Yayi Narpati Basukarna Karna pabaratan udan Jemparing kaya ngene lah kok dadi kowe ora nggunakake Jemparing apa awake dhewe ben mati ana ing pabaratan Karna ngrubul kaya udan laku ning Jemparing si Arjuna lah kok ora mbok tandingi kowe wedi kowe miris kowe jireh getih wedi mati Karna aja jago dadi sik Karna anakku mati Siadi arep menyang endi? Uga Prabu. Tasih kapireng suwantenipun Kakang Prabu Karna manguwuh-uwuh kepengin ngrangkul lungayanipun ingkang rayi Koko Prabu Koseta. Aja kesusu. Kuwi dudu swaraning Nyai Karna, nanging kuwi swaraning pusaka Kyai Kaladete. Arjuna. Mara gage. Kala nadah caketna marang kuwandaning kadangmu ing Ngawangga Arjuna ngestaken dawuh
drupi cinaketaken pusakaning Raden Arjuna Kyai Kala Nadah. Saknalika Kyai Kala ditewal saking rangkane kalaning jagat gawaning para dewa kekalih wangsul dhateng Kayuwangan.